Alhamdulillah sudah berdagangan. Madang pokoknya. Wah, aku dong ujung karo rewon sih. Kayak cari pemerintah oleh salaman. Piye? Kotak video call wae apa ya? Nah, sampai lagi. Halo, Bos. Halo bos, posisi gimana? Sayap kanan. Oke, aku Batman. Sugeng Riyadion. Nek aku kasalahe njaluk ngapura. Aku berbareng ya, Di. Siap bos, kosong-kosong yo. Iki lagi musim corona, jadi rasa salaman sih yo. Rasa salaman tetap seduluran. Masuk deh. Wah, lambiku anyar Yun. Oh, jelas yo. Nek bodohe kudu klambi anyar. Klambi anyar ora wajib. Sing wajib iki sungkeme, mangane karo sawine. Woi, cilik mangan wae. Ayo jelas, agak program penggemukan je. Seun, lah wis sakjane nang ndi to? Kok temboke kaya omahku? Aku lah ujungnya ndi? Lah bene ya aku nang jero. Wah, kendel. Jebul. Ket mau mangan kene kowe iki. Mana seger. Ayo. Neng. Orang kuning. Lah, apa-apa. Carane rehono ketara. Lah mah duduke. Sugeng Riyadion. Sedaya nyuwun pangapunten. Sugeng Riyadion. Nek aku oke salahe
Apa?